geguritan. Irah-irahipun menika gurit alang-alang. Dening Widodo Basuki, pemaos iya. Alang-alang wis crita ing mangsa ketiga. Lakon dadi laku. Jare Simbah urip iku wingit. Yen ana sing sia nganyaya, mula aja sumingit. Nadyan jero dada wis diobong. Ing jiwa adem tinemu. Ora usah nesu. Urip kudu dirukti. Kudu ditegesi. Aja wedi. Suka lego tahun 2019.